Ampun yo kanca-kanca marang kono terus sarangan. Darah dulu. Oke, jangan. Yuk. Rukun Islam kang limo puniki katindakno mring para sasana aja ditinggalke Kabeh-kabeh tok sadhuwur kok yo enggak. Iki yo rukun Islamku niku ngetang menyang kulon menyang tengah menyang kor menyang. Hasilnya ngono kuwi. sahabate kapopo siji kang angka loro salat Ramadan tindak nekat. Ramadan tindak poso Islam sam Yuk, tak bos.
enak. Ana dawuhmu apa, Pak? Yen bengi iki kowe karo aku ora cukup seneng-seneng. Sing baku ujaring para pinter yen tok kliwat. Seneng kuwi ora apik, kliwat sedih kuwi ora apik kabeh kudu gunakake kawicaksanan sing sakutuwe ya ana nadyan to. Ing bengi iki anane kesenian ning kabeh iku mau mung awake dhewe padha reriatan muji syukur ana ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala menawake dhewe kuwi tetep ana kanugrahan sing barokah kanggo awake dhewe ya no. Cukup awake dhewe kudu netepi kewajiban di puntes ngene padha seneng-seneng mengko diterusake gara-gara ya ya. Lah umpama isih ana saweran lan panuntutan engko nang gara-gara mergo iki kalendar iki pancen kanggo gawe bedane saben-saben Mahabharata saben Ramayana aku tak ngatonake apa cara liya ya kuwi anane perkukuan babat perkukuan ya kuwi ora ono liya lakon Buddha lan liyane apa jane ngono iki lakon-lakon awane nek ketoke ditampilke bengi iki rumangsaku rada gayeni padahal kancane nom-nom kancane ora tau ngantuk kancane padha gumegus cengkok gone padha ngekeki marang budaya sing darbe rasa kanggo gawe nguwatke nggone bakal nyempurake dinggo gawe penguripane mula ayo aja nganti leno nadyan awake dhewe seneng-seneng karo ndedonga ana ngarsane Gusti muga-muga saka donga kula panjenengan sami ing desa mriki tetep ayem-ayem tentrem berkah kang bakal teko luwintu tekan Sangko Putri Yeswaya panjang umur kakung sayanganipun. Diwang para kinten bermanuswa kang ayon bilang sirna desnya mengabise jagat dewa matur jebul kaya ngene kahanane para kang laku ing Purwacarita dina samengko padha nandhang kecingkan kasangsaran uripe merga pari-pari kang padha dipanen kabeh padha dadi watune. Duh sang palaming kayun kenging menapa lampang kados mekaten ingkang kula sandhang. Bawa akasa Ibu Pertiwi kenging menapa paduka kekalih kados mengaten anggenipun paring coba dhateng ing wayah Dasapura. Loyah ayo Baskara Kitimangsa. Saiki ing kono Agesti dayaning Wisnu sejati. Dayaning Wisnu sejati nembe. Sang Sri Mahapundhut ngawuningani kawontenane praja. Dewa kawula nggene sami tetangisan kalunta-lunta saipun. Ing mriku Amupus kana panca indriya sajuga kang
kang sinidika linanti manding padyani Dewana saiki mateni babahan mawa wiwara mapan jalma menungsa saiki ana babahan sanga kang dadi priwarane pusat juga ingkang dereng tinar dupa yen durung tekan titi mangsan pinanti nggih mangsan akar ya apa kondur kasetan jati lumempak pangestine dadya kasempatan kang dadi ciptane kemating mantera pedhot ingkang gekala ing sajroning kraton para carita ngliputi saindenging bawana sawuk ing antarané panas kelawan jendeng sajaba panas dadi dosane nenggih resan juragan tampu aman jem-jeme ya merga endung kang mati saka katentreman sing Gusti kang nambur wonten ing jagat